Nuwun kawula nuwun. Wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Konjuk dumateng para pepunden, para sesepuh pinesepuh ingkang kawula hormati, konjuk dumateng para alim, para ulama, rama yai, ibu yai, ugi kanten sah kawula bekten. Konjuk dumateng sedaya tamu undangan kakung Semana Putri, ugi kang tansah kawula hormati. Boten katalumpan pepunden kula Ibu Jayem Sumrambah, sedaya pengarak temanten kakung ingkang mijil saking Sumber Bening ugi ingkang tansah kawula hormati. Saderengipun sumangga kita sareng-sareng kawula dherekaken ngangklungaken jangga nguncupaken arsta memuji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala atas nikmatipun bi khaulina alhamdulillahirabbil alamin. Sesarengan kan rahmatipun taufik sarta hidayahipun sehingga wekdal siang menika kula lan panjenengan sami saged rawuh anggraundangipun Bapak Sunaryo kanthi manggih rajeng slamet boten wonten alal satunggal punapa. Dene ingkang kaping kalihipun selawat sarta salam mugi katetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi khaulina Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya derek tuntunanipun Kanjeng Nabi ing benjangipun kita wajib nabi sahabatipun wonten ing dinten yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng para bapak, para rawuh ingkang kawula hormati. Saderengipun lepat nyuwun pangapunten, mbok bilih to mangke anggen kula matur wonten ngarsa panjenengan kirang kresepaken utawi kirang nguji prana penggalih panjenengan sami. Para bapak saha para rawuh ingkang kawula hormati sepisan. Kula sowan wonten ngarsa panjenengan sami ingkang kaping sepisan. Kula kenan ngaturaken salam taklim saking panjenenganipun nggih kula Ibu Jayem. Ngaturaken salam taklim dhumateng panjenengan Bapak Sunaryo Sumrambah sedaya keluarga ing dusun Ototo, Desa Tambak Rama mriki. Kanthi bikaulina assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi salam taklim Ibu Jayem Sumrawaya sedaya keluarga Bapak Sunaryo ingkang dalem wonten ing dusun Ototo, Desa Sumber Bening Tambak Rama tansah kajiwa kasarira sumrambah sedaya keluarga agung ingkang dalem wonten ing dusun Oto-oto. Dene salajengipun kula mewakili Ibu Jayem Sumrambah sedaya sak keluarga matur suwun sanget ingkang saagengipun dene rawuh kula sak rombongan saking Sumber Bening wekdal menika dipun tampi kanthi gupuh lungguh saha suguh sedaya kala wau Ibu Jayem namung ngaturaken agunging panuwun ingkang saagengipun lan wonten mriki Ibu Jayem boten saged bales punapa-punapa nggih mugi-mugi kemawon amal kesaenan panjenenganipun Bapak Sunaryo Sumrambah sedaya keluarga tansah pikantuk piwales saking ngarsaning Gusti ingkang Maha Kuwasa ingkang sak kathah-kathahipun. Dene salajengipun kawula minangka talang bangsa
kawula dipun utus pepundhen kula Ibu Jayem sumrambah sedaya keluarga ingkang mijil saking Sumber Bening kinen hangaturaken utawi hamasrahaken ingkang putra Nak Mas Agung Kurniawan. Dene ing wekdal menika Nak Mas Agung Kurniawan sampun anetepi darmaning sepuh sampun nindakaken ijab qabul ing kalawenjang kalajeng kadhawuhaken ing wekdal menika sawetawis tabuh setunggal mawon. Dene kanthi niat ingkang suci. Bismillahirrahmanirrahim. Anak Mas Agung Kurniawan ing wekdal menika kawula pasrahaken dhumateng panjenenganipun Bapak Sunaryo Ibu Lilis kanthi wekdal menika mugi-mugi anggen kawula masrahaken ingkang putra tansah dipun daku utawi karengkuh kados dene putranipun piyambak mekaten. Dene salajengipun anggen kawula masrahaken anak Mas Agung Kurniawan Ibu Jayem mawantu-wantu boten dipun kanteni Mas Picis Raja Brana boten anamung dipun kanteni doa. Nggih mugi-mugi kemawon anak Mas Agung Kurniawan anggenipun gebyur ing samudra derek lelomban badhe ngayahi jejipan luhur badhe nindakaken jatuh krama nggih menika mbangun rumah tangga enggal mugi saged lestari widodо nirbaya nir ing sambikala ngantos sak lami-laminipun. Dumateng para bapak saha para ibu ingkang kula hormati, dene ingkang salajengipun mbok bilih to mangke sak sampunipun paripurna pawiwahan siang menika kula minangka wakil sedaya pengarak temanten kakung ingkang mijil saking Sumber Bening badhe nyuwun pamit ugi nyuwun tambahing doa restu dumateng para sesepuh pinisepuh ingkang dalem wonten ing dusun Ototo mriki. Mugi-mugi lampah kula saking dalem mriki ngantos dumuginipun dalem sowang-sowang tansah manggih keluarganipun piyambak-piyambak kanthi slamet boten wonten alal satunggal punapa. Dumateng para bapak, para ibu ingkang kula hormati, dene salajengipun kawula ing mriki ngemban amanah saking pepundhen kula Ibu Jayem sumrambah sedaya keluarga ingkang saking Sumber Bening dene benjang enjang sawetawis tabuh sedasa temanten kekalih kasuwun kakirapaken jengkar saking dalemipun Bapak Sunaryo dusun Ototo Desa Tambak Rama mriki panyuwunan Ibu Jayem temanten kekalih kasowanaken wonten dalemipun Ibu Jayem ingkang kedalem wonten ing Sumber Bening mekaten. Ugi kasuwun kadheraken sanak kadang kula warga sak cekapipun mekaten. Menika wonten amanah ingkang saking Ibu Jayem dusun Sumber Bening. Dumateng para bapak, para ibu ingkang kula hormati, inggih namung sekedhik ingkang saged kula teraken mbok bilih to wonten tandang tanduk kula sak kanca sak rombongan saking Sumber Bening solah bawa kirang resepaken tuna dongkap anggen kula matur wonten ngarsa panjenengan sami kawula wonten mriki namung manusa limrah titah salawantah mboten sanes mboten kekirangan saking kaluputan saking kesalahan. Mekaten ingkang saged kaloroten kirang langkung pun nyuwun pamunten. Akhiru kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Terima
asa tata studi cetha gamblang narela menggah atur pamasrah saking Baragung Sumber Bening ngatur kesembah nuwun lepat jagung pangaksama mangke inggihipun hanampi pasrah kawontenaken wonten sela-selanipun hadi cara kirap temeli tedhak kirap ingkang angka sepisan kirap ka narindran ingkang parang tumuli mangayun Nyimasayu Susi pun kemarin memancing sak madyaning Wisma Waha tedhak kirap ingkang angka sepisan kirap ka narindran ingkang parang tumuli lumambah nyuwun gambuh Pakde tintinganipun Mbak Susi sampun siap nggih Henjing bidal gomoro saking astana negeri Hongkung ekang balakaswa Prabu sananira lir surya wedal hira saking jelane dirasa madangi jagat duk mungop aneh sabut saing wukir merbabak bang sumirah kena sarating suranampek mega lan gunung-gunung yo kapiarasa swaranipun lerong bae tapi arsa saranipun yo
os ya oh kalih mancing ganten gung Yusuf Manggala kirang danten basa langsung mengkini saking rasa selan kawaten abetan ana jalma kang kanggo perikaman gandong wis sinangket Yusuf Manggala ngrasa sring pranata rep gedeng ingkang samprasiba sumpah mancing ing silinari dina mudayak dikatena saking Mandrawa jero tias woyo Adok mandap saking Siti Hinggil Binaturata ulisang narendra mudha kalih ciptaning tedak cangkra menaliti kendu kencenging pranatan jalaning praja miyang gemah makaratining para kala dasih tedak cangkrama arasa gayuh mahyu ning bebrayan mulya ya mahyu juduk mungguing nganjenah merketemanane sang Prabu Sinemati Manggalagung katelah cucuk lampah tinindyan Nyimas Ayu Susila oh Susi tok ora nganggo lo to Susila Susi tok ding lali Yesus menika asli Bu nggih asli lanang oh wedok to wedok ana mangkok diwadhahi cendol ketok wedok ning duwe apa ya betul duwe kentong oh mlowarok keleban sini tapi menika cucuk paling hit tahun 2025 Bapak Ibu pranyata Mbak Susi menika mangke akhir bulan ini ya Mbak Susi menika nggih Mbak Susi menika badhe dipun timbali wonten kedutaan Malaysia Bapak Ibu oh tepuk tangan no kagem Mbak Susi insyaallah menika wonten kedutaan Malaysia Mbak Susi menika badhe jalani kuman gantung Pak nggih oh nyanyi to terus digeret-geretan pun gak iya Mbak iya nyanyi ana teng kemantasan kembaran kenal menik-menik nuju prana dudutanti lambang manunggaling cipta rasa lenggane putra ngagem manten pilih jumbuh kangge ayu lestari nganggaing si pinangka gegunungan lampah handawanan sang Maha Prabu Agung kurniawan Kang Mus kelawan geganing nasta ganing kanca ganing prameswari nata kusumaning ayudha ora ilhamha renggang gola kemepul tansah tukul tanggang dadi asta nedatan bingkang senadyan toh mung sarembut kambenan jerima-jerima ngrenggo busana saking wahid wedik Sritena ning pasewakan busana suka maneka Subok antara abdi dalam sineman bebeli samapto sok lalados monggo kula semanggaken Bapak Ibu ingkang dhat winantosaken bagya mulya satawis nedengipun ponton ngagi saha manten dan ngrasuk busana kasatriyan nggih menika mangke kunjuk dumateng abdi dalam sineman bebeli sampun kepareng samapta sok lalados kala semanggaken monggo ing kula ngajeng menggatur pamasalah sampun kalangsana kasebadan
temeling mangke katampi ingkang hamung gating ras pantes atur nanggep macana pambagyo Harajoyo nasung rawuh kasumeh sareng atur panjenenganipun pembedhen kula Bapak Haji Maksum Safili konjo panjenenganipun bedhen kula Bapak Maksum Kafili pun keparengan segala sange palenggahan sasana miwasasana kala sumanggaken duduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi akhalan nikah wa harrama sifah al-ayah wa rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Shadaqallahu alil azim wa balagha ala rasul nabil karim wa nahnu ala maqala khuliquna wa ruzquna bi qalbin salim al ayah. Hadratul kiram para alim ulama Romo Yai Bapak Haji Imam Musholla ingkang kawula taati menggah fatwahipun dumateng sesepuh pinisepuh pangembating praja dalah perangkatipun ingkang kawula taati menggah fatwahipun dumateng Sahibul Bait Bapak Sunaryo dalah Ibu Lilis ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh tamu undangan dalah kadang besan Ibu Jayem sangging Sumber Bening saha pendherekipun ingkang kawula mulyakaken dumateng seniman seniwati ingkang sampun paring palipur dumateng panjenengan sedaya utawi kru syuting rias ingkang rawuh wonten ing mriki sedaya ingkang kawula mulyakaken dumateng sinoman paguyuban putra remaja dalah tangga tepalih ingkang sampun sabiyantu tenaganipun wonten ngarsa dalem Bapak Sunaryo dalah Ibu Lilis anggenipun ngangkas putranipun ingkang kawula mulyakaken nggih kabeh nika ngarep teko nguri mulai dalang nganti tekan tukang adang ingkang kawula mulyakaken monggo saderengipun sareng muji syukur alhamdulillahirabbil alamin dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah nglimpahaken rahmat taufik hidayah maunah dumateng panjenengan sedaya ing sarmina panjenengan tansah pinaringan kesehatan sehat walafiat sehat jasmani sehat rohani saengga panjenengan saged angrawuhi napa ingkang dados undanganipun Bapak Sunaryo dalah Ibu Lilis sekeluarga kanthi keadaan wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa amin ya rabbal alamin. Sholawat salam muga tetep kalimpahaken dumateng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pernatan dumateng sahabatipun lumebiripun dumateng tabingin utawi panganutipun
lan tiyang ingkang kersa nindakaken sunnahipun Rasul lan nabi napa ingkang dados awisanipun mugi panjenengan pikantuk syafaatipun Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fid dharaini Allahumma amin. Dumateng para rawuh pinenggah kawula cumantaka wonten ing mriki anamung nampi jedibahan saking Bapak Sunaryo adalah Ibu Lilis kersa mangayu bagya rawuh panjenengan sami wonten tlatah dusun Oto-oto Tambak Romo kanthi keadaan wilujeng lan panjenengan sampun dipun tampi kalian asta kalih Bapak Sunaryo sekeluarga Ibu anamung ngucapaken matur suwun sanget marhaban ahlan wa sahlan bi hudurikum panjenengan rawuh wonten ing dalem mriki panjenengan sampun dipun tampi kersa lenggah ingkang sekeca lan ngresepi dedaharan napa ingkang sampun sumadya mbok pilih kala wau sinoman kula minangka sesulehipun nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun anggenipun lelados dumateng panjenengan sami mbok pilih kirang trep kirang sopan kula nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun Bapak Sunaryo adalah Ibu Lilis anamung matur suwun sanget boten saged maringi napa kemawon dumateng panjenengan sami lelenggan ingkang sekeca dedaran ingkang eca anamung mangke Allah taala ingkang bales dumateng amal panjenengan ing siang menika jazakumullah khairu jaza bi hudurikum amin ya rabbal alamin dumateng para rawuh pinenggah tamu undangan Ibu Jayem sekeluarga saking sumber bening dalam pengarahipun sowan wonten ing dalem mriki silaturahim wonten ing mriki ngraketaken anggenipun pasederekan jalaran dawuhipun temanten sarimbit rawuh wonten ing mriki dipun tampi kala wau anamung titip salam taklim salam takzim dumateng ngarsanipun Bapak Sunaryo dalah Ibu Lilis keluarga mriki utawi Bapak Sunaryo anamung jawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh mugi-mugi anggenipun panjenengan sowan wonten ing dalem mriki beto kawilujengan Bapak Sunaryo adalah Ibu anggenipun ngangkas putranipun ndhawuhaken putranipun sampun dipun ijab kalian kabulaken sampun absah menggaing agami absah menggaing negari lan sampun absah menggaing tetanggi saged sakinah mawaddah warahmah lan barokah amin ya robbal alamin lumebaripun dumateng panjenengan sedaya ingkang hadir wonten majelis menika mugi-mugi saged panjenengan ayem tentrem anggenipun bebrayan wonten dusun desanipun piyambak amin ya rabbal alamin Bapak Sunaryo adalah Ibu boten kewawi matur piyambak wonten ngarsa panjenengan sami kawula minangka sesulehipun nampi pasrahipun Ibu Jayem adalah keluarganipun sedaya masrahaken putra ingkang asma agung dipun pasrahaken dumateng ngarsanipun Bapak Sunaryo adalah Ibu Lilis kersa gula wentah ingkang saenipun mangke wonten ing mriki kalian Bapak Sunaryo adalah Ibu dipun gula mentah kanthi saenipun wis padha karo anake dhewe mangke digupun gula mentah bab agami
lan bab rumah tangga sageta anggenipun rumah tangga bahagia fitini wa dunya wal akhirah amin ya robbal alamin. Sampun dipun pasrahaken Bapak Sunaryo kula minangka sesulihipun kula tampi bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu ala Allah fa insyaallah ing siang menika pikantuk izin saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun Bapak Jayem Ibu Jayem adalah penderekipun sasampunipun paripurna anggenipun pawiwahan dawuhipun temanten sedaya badhe nyuwun pamit. Bapak Sunaryo adalah Ibu anamung ndongaaken panjenengan sedaya jengkar saking dalem mriki ngantos perjalanan ngantos dalemipun sewang-sewang panjenengan wilujeng lir ing sambikala boten wonten alangan setunggal punapa amin ya robbal alamin. Saderengipun panjenengan badhe kondur kala wau Ibu Jayem sekuwarga anggadhahi panyuwunan bilih wonten ing dinten enjing-enjing berarti Rebo nggih Bapak nggih watawis jam 11 Bapak Naryo adalah Ibu Lilis kersa nyuwanaken putra sarimbit wonten dalemipun Ibu Jayem sumber bening kanthi dipun kanteni pangiring sak cekapipun. Bapak Sunaryo adalah Ibu anamung nuhoni napa ingkang dados panyuwunipun Ibu Jayem sekuwarga fa insyaallah benjing tepat waktu lan insyaallah sageta manfaat mangke donya ngantos akhiripun amin ya robbal alamin. Wabillahi wonten kekirangan anggenipun matur kawula nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalamun weros liramu batin iki anane tansah rengu rasa tresna kang padam sarawa mikir ati ra bisa jengjem ngoncati rina wengi tansah nggodho ati nanging aku wedi bloko pungkasane teman lara tresna sajroning batinku gonku nandang tresno iki wis kinotrat sak terming lampahi Ulo sawa sapa
ana lomba ning kedokan ngono lho. Cinta-cinta aku cinta Jolancak. Apa bunuhan bajine? cintaku sejuta cinta. Halo Pak Puh Susi. Pak Puh matane ngono apa piye? Ya ora oleh nesu-nesu kaya Matane nek ganggo ngematne iki yo ngene. Enek wong gelungan di depan lambe abang kok Pak Puh. Lah apa lho? Paling ngono iki ya bu ngono. Bubruk. Ya bude apa bulik? Bubruk. Bubruk ki rumahsamu apa? Loh, wong wedok kok susune ra rukun. Ngapa lho, Nom? Kemujuan siseh. Nek nese. Selihne tutuke saron sisan ku lho tutuken kene. Aku timbang malu-maluin kowe kok lho. Heeh. Winginane lho Bu, susu iso tekan cengel barang iki. Iki susu apa pitik kok jalan-jalan aku yo. Susu tengah jalan punuk kuwi ki kok susu. Kudu susu ta. Susu ki apike yo kiwa tengen nek mlumpuk dadi siji ki yo tumor dadine. Iya. Kok iso-iso. Ah susu nek moto gak apik. Lah kok iso? Lah iya, lah gundal gandul ning kene Oh, kok iya. yo emuh kowe iki. Oh iya nek ngerti terus piye? Lah iya. Ya Allah, Mbah Kong iki nek ndelok aku langsung ya. Piye lho, Kong? Kok ngomong ngidoni ya Kong yang. Ngidoni untumu ayune kaya didoni. Lah ngopo? Nek kono ngidune beda. Sing ndi? Idune kan biasanya dhuwur to. Sing ngisor ki sing ngidu. Wes ora iso. Masa gak iso ta, Kong? Yo mbok ya. Wis gak ada pegangan hidup apa piye? Wis dipegang gak hidup. Jangan ngece. Lah ngece ngapa tuwekmu sok ben yo ngene iki. Ah, jek entam wae jek legedeg ngono ya jek ngono. Aku ora tuwek ambek. Langsung mati berarti. Tak tapuk kowe. Lah piye jadi gak tuwek, langsung mati berarti. Awet nom dulu. Oh, awet nom. Kene. Kelungsungi apa piye? Kula apa piye kelungsungi? Sik to mikir iki katut apa ora? Katut. Lah jalan. Nom. Arep nganu kayak apa jeneng ngebom kowe nom kae beke. Iki lho. Pesawate arep ngebom kowe kae. Al bidik kowe kok dhuwur. Kaya wong Palestina ya nom. Kayak ngono kayak kira-kira arep anu memusnahkan banci. Sapa sing banci? Lah mbah. Wedok lah aku rumah Aja wedok. Kalau loro kalau banci kita lah dalah. Wedok asli kaya ngono apik ya kula. Masa? Tapi jek apik kowe sus. Ya iya. Nek kono ki paling nek kene ya susu. Alah nek kono ki paling susune gatel kene mau dikukur to. Lah nek aku iso tak peme tak ketekne malah metune coro, gurem ngono barang. Wingi iki malah tak peres to ning nggon nganu ki. Iya. Piye? Metune ki gak banyu. Lah apa lho? Tap-tapan oli ya. Susu apa to ki? Susu bendera Ijo, Bek. alias gombel. Nganu ya. Gombal to man. Uluk salam sik ya nom ya. Pahargan dina iki jan mewah tenan. Tenan. Mepet sawah. Nah, pokok sing pinggir kene iki hati-hati nek ngantuk lho ya jelungup sawah ya bar tandur. Pas lep. Ora mbak. Pamane aku sengit ambek sandingku tak ngenek-nene ora ya langsung anu nyemplung kono gak ya bar lah. Ndut tok. Atos kok mbak iki. Atos kaya kowe iki. Masa lho. atos to? Atos kaya kowe. Jajal tak cepne kono kowe. Gak usah mbak. Kita arep panen ki nom. Lah iya. Ya bojoku ngene iki ndang mergawe no. Lah ngopo? Lah sopir kombi bojoku. Ora ya nek ngene iki ora ya ndang mergawe. Kowe iki Lho iya. duwe bojo ta kowe? Ya duwe ta ya. Ya menungso. Anu dangkal jati nom. Kok iso-isone menungso. Umume wong ki bojone menungso. Lah mbok nek demit barang. Lha ana nom. Prawananku biyen ya kaya ngene iki ya. Lawanmu yo ngene iki to. Iya, prawanku biyen ngene iki. Anggap dadi apa obok-obok tukang kendang dadine kaya ngene. Hati-hati ya Mbak ya, jek wis duwe bojo apa Mbak? Oh sampun, Mbak yo. Sing Sik sampun lincah iki men lho, kowe. Sing Nek sampun. sampean Mbak. Oh sampun. Kok wis kabeh. Wis do ndoboli nom. Ndoboli ki manak cara nggonanku ki. Mosok Wis dia ndobol. anak Mbak. Oh dia ada banci ya tak wis ada manak ki. Wis ana kentongan. Karek. Kaya kowe ae. Uluk salam sik ya nom ya. Tenan. Sapa wingi sing nyauri wingi? Bojomu. Tua apuk kene. Bojomu tukang tipung kae lho. Sapa? Bojomu tukang tipung. Yoga ki tik enek sing tuwek to antiku ki. Tek nom kabeh ngene iki yo. Tak mono. Sing nom tukang tipung tok. Ngono. Nganu praupane bel becak ki lho. Tak tapuk. Ting klinting. Ngece. Iya. Kowe iku mulih dicegak ning dalan lho. Cegaknya apa? Cegak Paling ngono ngene iki ya wis buyuten arep ngamplek. Lah malah kayak luput. Ngece. Ora apa-apa ya, Dik, sehat. Amin. Kita kendang iki biyen les sunat diklumpukne dadi kendang ngene iki.
Aduh. Ora mbak. Apa tak ki paguyuban iki? Oh among rasa, ya nggo apa jenis sinden loro ya banci kabeh. Wedok, Wedok ta, Mbak. Tenan. Nek wedok ki ditutuk muni lho, Mbak. Lah, nggonan tak tutuk muni apa ora jajal kene. Kon tutuk Oleh apa ora? Kono tutuk ya Oh, jerit. banci wong ora oleh kok. Nek kono ngene gak bubuk nom. Lah piye? Atoto ngono. Atuh. Aduh. Sowan dateng iki nganu ya, apa jenenge? Apa mbak? Desa sing apa bedina lara. Lah kok iso? Lah atoto kene iki. Atuh. Oto-oto. Oto. Tak kira atoto. Atoto ta kene iki. Oto mbak. Malah jan etane kene malah saru banget nom. Apa? Lah mbawuk ning kono kuwi. Nek Masa? desa lho tenan, iya to? Hah? Lah iya. Desa Ngendi, Bu? mbawuk kono kuwi masane. Ora Runggut. yo. Runggut ning kono kuwi alase maksude. Oh iya. Aja toh. guyu ae. Aja ngantek kobong lho, Nom. Ora mbak. Iya, iya. Uluk salam. Monggo. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok beda ta kowe? Tak dudoi. Mbok sing semangat ngono Rene tak dudoi. Ngapa lho? Anu ning warung Awas, to, awas. Pak. Bapake iki lho kaya ning warung ngene. Oleh juwegang ngene iki. Yo. Karek kei kopi ngono ya mantep ya. Kuwi ngono persiapan mancal kowe iki lho. Mancal waemu dhewe kuwi. Wong wedok kok dipancal. Yo ben to. Nderek Rias Wahid Wedi. Betul sekali, Midil J. saking ngendi? Lah dalah ngerti apa ora kowe? Griya. Ya, Saking kono, Pak. Pacing. Pacing Pades. Pacing Pades. Heeh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Menika suwan ugi dalemipun Pak Sunaryo. Lho, Pak Sunaryo to? Yo. Kenal to kowe? Ora. Apa? Pak Sunaryo ki nganu mbiyen kancaku no. Lho, kanca apa? Kanca tuku nomor to iki. Iya ta, Pak? Wis tobat porong Pak di Pak Sunaryo ki sing ndi? Ayo, sing Lah ya ndi? iki to. Wis tobat porong, Dik. Wis Mau ora. tuku nomor ki lho wis tobat porong. Oh, ora urung to. Ya ndang terus-terus nih. Ya. Aja fitnah kowe, aja ge fitnah kowe. Nyapa tek fitnah? Pak Naryo wong lurus kok timo tuku nomor. Jare sapa ya tau menggok barang rumangsamu. Tahu to. Lah Pak Naryo ki saurunge anek bojone ki mbek aku lho biyen ki. Kowe iki yo wis urip to Mas. Ya wis. Wong aku ki ya wis meh menepus kok. Wedok to kok menepus. Wedok. Iki nek Dimas Manggala cacahe papat. Betul. Jogetne napa ora nek kene iki? Lah dalah lewat endi kowe? Ayo. Ayo. Oleh bingung. Roh ngene ani padane roh apa kok bingung ngene-ngene. Ya ngalah. Gila kita. Joget Mas, maju Joget, Mas. no. Kene manggolane Mas. Mangga Mbak, mangga ya. Ngene iki wedok asli ora ya? Asli. Oh iya ya asli. Yo genang gendong anak kok tak apa to. Rene lo kok bingung to kowe iki. Nah. Rek Ini, madhep Le. rene lho Le, madhep rono lho lah. Iki nyedak Pak Puh sik. Doi. Pas iki. Bude. Iki to. Lah iya. Pas iki. Nganu apa ku jenenge iki? Dekat sumber air ya Nam ya. Tempat mata air. Heeh. Wedok rene Thomas iki. Solne. Coba keceki. Anu bansine yo duwe. Tenang ae. Diuntum kowe iki. Jenenge sapa Mas? Aril. Aril. Oh Arif. Oh, Arif. Kok gredeg to nyapa lo jane iki para demit ngono apa piye? Kowe iki tak delok aku ki gila apa wedi? Wedi terakhir aku druwo lho lek tak cutruk bun-bunanmu. Terono. Nah, sijine sapa Mas jenenge Mas? Ayo. Bocah iki tekanan batin gitu. Iya to. Apa gak bek ngono apa piye? Ayo. Cari aun. Aja mbok ngonokne. Kok diamini wong sakmene akeh bisu tenan kowe engko. Jenenge sapa, Mas? Oh, Danu. Cah lanang sing anu ngono lho. Lah, iya Delok to. bancine suarane kaya bledek lho, Lek. Kok sok kowe alon-alon men. Bledek nyamber kowe apa piye arepan? Ngene lho, Mas. Lah, ngerti aku, Mas. Lah. Korong menit Le, lak iso gumoh kowe engko. Ya malah merangsang kok gumoh. Ngetono aku to Mas, lah dalah. Iki lho raiku ning kene. Rai ning kene nek kene iki rai lok Mas, njowo apa ora kowe? Anu Mas Danu, cek sekolah. Mboten, wis lulus. Oh metu, alhamdulillah, gak apa-apa Mas. Jo, Le, cucuke iki biyen yo kelas lur SD wis meteng ditone. Lah iya, mulane titelku USPD kuwi lho. Apa kuwi? Sekolah bedot dalan ki ya gara-gara meteng sik kuwi. Ora apa-apa to sekolah ki ngentek neragat tok ya. Apa nek sekolah saiki ado keracunan MDB kuwi lho, MBG kuwi. Masa sekolah usume keracunan tiwas modal. Lambemu tak tapuk kowe. Lah saiki usume kan keracunan MG apa?
makanan bergizi kuwi to. Yo. Jadi bergizi kok mateni. Ketoke mbok salahi, Mbak. Lho, Mbok iya, sampun iya, nodap iya. mesti kowe. Lah wong saiki mu sak wong ki 10.000 ngono. Oh, lah, terus? Lah nek aku wong 10.000 nek gak dikek sing racun apa nek bati. Ya ora bati to. Joget ya Mas ya. Isin yo ngene lho nek isin Mas raimu lah karo joget kok dingenekne ya joget lagune apa sing iso iki Apa-apa iso pokoke. nganu kali janjine metu porong Metu. Urung. tak tapuk kowe engko wis metu porong Dik urung metu tak tungkak yo seragenan ya joget bareng tak tungkak dilanjutne ngono kok tak tungkak ngono tok yo sapa wingi ngono ke Calonmu. Iya. Lah. Nah, ngono lho. Iya, joget. Ora edoke joget kok ora gelem joget. Tak tembak kowe ambek iki, yo. Yo, rene wani. Yo. Iso-iso. Yuk. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning taman mangu nganti ningsir srengenge ana kene Yuk. Karo padu bokong. Dandan Yuk. ora takon Alah. Megap-megap ya ngono tak. jan-jane Yo. kowe ning Ngendi joget? gelagatmu sajak nyukliyani hatiku sujud kowe kencang karo wanita Iya, terima kasih. Ije, Mbak Pulang, Susi. sayang, balik wis ngono wae. Sampun. Durung diwenehi apa? Wah aku ning kene iki yo ngemis kok arep njaluk sangu ning aku. Kalau rambanono pari kan dadi dol kono. Kok iso balik? Mana? Balik. Kowe milih balik kok tak tengi ning kene. Apa sih iso kowe iki? Iso rumahmu. Iso to? Iso. Sapa jenengmu nom? Anom. Ayo. Iki nek ning daerah kene iki. Heeh, piye? Nek cucuk wedok ki jarine ora reokan ora apa-apa. Yo mbot kok cek tamune. Lah gak kudu reokan to nek ning kene iki. Reokan ki lho. Reokan, Mbak. Cucuk wedok ning kene iki ya reokan. Reokan. Cucuk 2 yuta e. Sik to nom. Pak Dene iki gremeng e. Kok nyawer apa ora nek aku reokan. Ya iya sing jalan ning di omah Yonan. Pinter lah dikune omongan ki Yonan. Lah piye? Tak pasrahno jenengan ben dibayari sing di omah ngono. Ya jelas. Wis genah Pak. Wis genah Pak nek kuwi sak rombongan iki sing bayar sing di omah. Lah iya. Kok anti kok kendelmen ning kene Lah iki. pinter. Apa ora nyawer. Reokan. Reokan. Iya. Yo no. Alah. Apa sing disilakne? Lah nek ketangku ketok piye? Ayo De, ya. Cilik kok ketok kok. Cilik lah duwe. Iki pangeni iki lah duwe apa-apa.
Keteng ngerok ya Mbak ya. Nah. Mas. Yo. Up. Hey. Hey, awas. As. Yo. Up. Nah. Nganggo koprol lo ya. Hey. Hey. As. Up. Up. Nah. Hop. Piye? Nganggo jungkir balik ngono kae, Bang. Iya to nganggo to. Ora nganggo ki piye? Cek komplit men to ning kene iki. Komplit. Nganggo gulung-gulung meneh barang. Tak tarang rapatine banci kok. Nom, Piye? sesuk iki jek nyang lho mas aku kene mati ae. Berarti jungkir balik. Iya. Ditawakne sik ya Nom ya. Iya, tawakno. Iki milih sirahe sik apa sikile sik? Nek sirah 50.000 nek sikil 750. Mergo banci nek BPJS -e Bapak Ibu. Nah, milih sing ndi sing koprol? Kabeh langsung anu jipukne ambulan patenono nek kabeh ki ya bunuh diri to jenenge. Ya ora apa-apa to. Ora apa-apa untumu. Piye? Balik. Balike karo kayang, ya contohno kowe sik. Nek modar-modar ya kowe sik. Lambemu. Kok rumangsaku. Sing sirahe sik wae ya, sing murah ya. Iya. Oke, sing tanggung jawab sapa? Sing di omah. Pak sapa jenenge Nom? Pak Sukar. Pak Sukar. Halo Le, eling ngantekan Pak. Kesepakatan para tamu jenengan sedaya. Cucuke kobrol ndas sik. Nah, Iya. engko pokok jenengan boboki 50.000. Ngantek lama tuh mantumu tak gendak pokoknya. Lambemu Berarti Mbak rugi. Peloworoki Mbak manten kalau masa. Ah, Mas. Ya yo ngono lho. Ya. As. Yo. Hey. As. Op. Ah. Hey. Yo. Op. As. Iya, jalan. Tepuk tangan Bapak Ibu. Hop. Hop. Ngapa? Ora tepuk tangan apa ATM. Lah ngapa? Tatap lingir ki lho Nom. Ora apa-apa, tanah ya Jangkrik ancene iki. totalitas ki ya ngono kuwi. Totalitas kok ora mau awak. Pak Ngono Sukar. ngono kok Jawa sih geduk ning ngono kuwi. Iki pomo 50.000 aku ya rugi lho Pak. Lah ngapa? Nublok ini kan lho Pak. Ya. Imbuh apane? 50.000 rong metu imbuh. Pak Sunar ki ora sangu nek ning kono kuwi kok. Ya mbok menawa ditekoki sik. Heeh, Pak piye? Sukar. Sunar. Pak Sunar, kupingnya buasa. Sonar to. Sunar. Oh, tiwas tak jenenge Sukar. Sukar Pak lah, Sunar. Lah dalah. Kesepakatan para tamu njek mau to Pak. Heeh. Janji adalah hutang. Heeh, terus? Hutang kuwi nek gak ditepati dosa lho. Pak. Dosa. Kok meneh mbek banji ki malati lho Pak. Lah, banci. Lho malati rumangsamu. Yo to. Sangu napa mboten Pak? Mboten no. Hei, Ora nggawa sangu Pak Pak Sunar. Sukar. Pak Sunar. Pak Sunar. Bocah ki bingung bocah. Pak Sukar. Anu, apa jenenge? Dirogone dhewe apa rogoh piyambak? Pak Sunar ki ora sangu. Ora nggawa sangu. Ora nggawa ning jero omah. Kok dhek mau deh, Pak. Ya, Pak. Lah ora nggawa sangu ki piye terusan apa? Ora ya bosok aku ki. Pak, utangne tangga-tanggamu. Kok ra utang, ra iso diutang banji lho Pak jenengan ki, Pak. Lambe. Lah dalah. Lah dalah. Kandani kok. Banci ki Jalo ibu pinter. pisan. Banci ki pinter men ngemis ya. Sik to, kok Apa? jelu lah dalah. Lah dalah. Adene yo ngesaki dompet.
Sing muni ora ke ibuke lho. Mosok. Sida to, Pak. Lah. Ini njaluk imbuh pisan no mbek aku. Lah ya atusane bayo. Aja oke, Pak. 2 juta. Lho. Lho. Telu. 2000 tumu kuwi 2000 lakon ana dhewe. Iya ya Bu ya Allah. Kon piye? Heh? Neh ngono. Bu kok kita gelung ngono nek Pak Sunar ki nyangoni banci. Tak omongi. Nek Ngapa? nyangoni banci ki marakne akeh rezeki. Oh, iya? Nek nyangoni penyanyi marakne gelis mati. Lah mesti mbok kepruk tekan omah kok ayo modal. Suwun ya Pak Sunar ya. Ayo. Ayo. Gepuk buke kowe kok. Nyapok ikhlas to Bu? Ikhlas. Oh ikhlas lho Pak. Hei, bablas ae iki. Oh, Lah ikhlas kok. edian kowe iki. Ya ikhlas lah. Ikhlas ora Mbak? Ikhlas to. Mboten. Tak balekne nek lupa. Lah nek rek tak dibalekne to Nom. Penting ki Suwun ora kate ya. lanang ngono tok lho. Sangka sene kene iki duit iki ketoke wingit. Lah kok iso wingit? Dijapani sik ben ngono apa jenenge ben berkah barokah. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Tukon bobok tukon pilih laris. Ngopo sing laris kok kono ki? Lah penglaris ku ning kene. Oh ning kono ki to manggone penglaris. Lagu kota aman. Nah, monggo ingkang badhe sedekah. Didongakne sik. Dongakne sik, heeh. Muga-muga Pak Sunar muga ora lokak tambah sansaya kebak. Amin. Ngono ya, Pak nggih. Heeh. Berkah barokah rezeki Amin. itu tur dadi ahli swarga kanthi sarana nyangoni banci. Nah. Oke niki pengen mlebu swarga apa ora? Ora iki Pak. Ndang to 50.000 mlebu swarga wis to. Sapa ki? He? Ada snack yo panganan dhewe. Ada snack. Cek Jombo. Lho, sik jomblo. Cek Joko. Heh, Walah Mas. Timbangane suwe ra kanggo lebok ndut kene lho Mas. Apa-apa ya padha wae. kowe gelem ambek Susi? Iki lho. Gelem ora? Kok Sucipta ya apa? Susi lancip ganjel botong ngono. Botong ngeprok untungmu ya rampal. Wong wedok ki nek ning wong Joko ki mbok sing halus. Lah Joko rupane kaya ngene kok. Lambene bosok ngono. Kok jare Sucipta susu lho Mas kamu. Lho susu lho. Watu jare nem ketoke kulo ndek banci deh kowe iki. Ulo nyokot kowe kuwi. Saulo iki. Kae lho diwehi. Ayo kowe. Mluwayu wedi kan lho. Sapa jenenge bocah wingi? Oh Pak Izal. Jenenge lho apik kaya ngono Pak Izal. Pak Izal Kusnul Khotimah jenenge iki. Ayo. Wani kok ambek baci. Saya kok balik ning kene delokno, tak beleh tak metil pari kowe engko. Kok iso. Sapa kae? Gus Dur. Gus Dur ki wis mati lho. Lho jek urip. Kingke rokok gro kingke nganu maksude piye? Kon apa? Oh bonus. Ora kon gulung neh to? Ora. Alhamdulillah. Kene delok pacarmu. Bah. Nyapa? Kowe iki asline seneng to ambek aku kowe iki jarak kiai. Seneng aku kowe. Kowe kok tak terkosak ora ngeteng dadak kowe engko. Kowe gelem iso-iso kowe nek apa ki dawa umurmu. Lah iya to. Gelem mbek iki malah nyengkokne umur. Kok iso lebokne kotak aman. Ki sing ngrekeki rokok ki ya sok ben alhamdulillah pamane ning surga ki ya surga sing rada intip ngono ya. Nek 50.000 wis mlebu. Dodok lawange swarga. Oh iya. Rokok lho iki ki. Ya lumayan. Nek 20.000 wis mlebu swarga Kowe lho wis padahal. rokok to kuwi? Ya wis. Aku kawit awan lho niki durung entuk belas. Urung entuk karang trauma lah dalan nom. Anom. Apa? Enek sing pengen mlebu swarga neh nom. Di lho eneh to. Yo. Buan sih nek entuk duit sing ngekek lho. Ora. Mesakne. Hidupmu sing kaya ngono kuwi lho, Mbak. Nyapa uripku? Kowe gak patek Muntir ngono maksudmu. Uripmu ya muntir kok. Ora apa-apa. Aja mbok ideki, Mas. Nah, tak gubetne gulumu para gantung kowe engko. Galak iki lho iki, galak men iki. Lagi men. Oh, men ta? Lagi men bulanan. Metune apa? Nek kowe iki gak bulanan, Mbak. Lah apa? Tahunan. Tahunan. Mbok kerep tebu apa piye tahunan? Metune biru ngono.
Ngene tak idoni pelan mlonyoh kowe iki. Ora, Mbak. Ambek koncone rek ngleh ngenyek nemen-men. Ora. Wong MC Pelo kok muni ora ya olah. Ya ben lah ngapa? Olah kuwi kowe. Ya ben. Ya ben. Ya Pokoknya penting ben. banyu. Penting olah. Lah, Olah to. Olah to. Paten iki kowe. Piye modal? Modal. Ora. Ora modal tapi modal. Kene. Apa rek kene iki? Apa ki rek yo ki? Kon meh kok. Gulung nih. Iya. Gusti Allah. Kene tak Ping gawake. pira? Ping gulung ping pira? Ya ping 20. 20 ki ya sedeng mati tenan. Ping bonus wae ya nom ya. Oh iya bonus. Nganu gulung ping pindho ngono wae ya. Ya. Berarti syuting raine koyo bangkak bocah iki. Lho. Oh, bangkake. Bangkak nguyuhi kowe to. Ya Mas, ya. Yo. Hei, duitnya tak gawakne to nek kerepotan kowe. Kok roh ae. Ayo. Walah gudeg lan utangmu ora mbok saur lu kok. Awas. Nah, hei. Sukimen sing cilik kuwi lho nak. Aja mbok ketokne. Awas. Awas. Oh. Yo, koplo. Hei. Ora kene temu tangan ra barang. Ngono kuwi jenenge gulung ora kok. Nyapa tek nganu ki gelo ki? Nah? Lah lek muni piye? Gulung ping pira ping pindho ya. Lah ngene ki wis gulung. Lho, ngono ta gulung. Kowe kira nyawer apa ae? Kok maido. Sing nyawere meneng kok. Ah, sampun nggih Pak nggih. Bajine wis bubruk. Nak wis ya nom. Wis. Wis Mesakne. ngene wae. Iya mbah-mbah iki kok ndang arep paut bar kita mandi terus ngaji nggih. Lapuk. Lah nek untune kan jek bocah to. Lambemu. Sampun nggih. Sampun, matur nuwun. nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun Pak Po. Sik. Apa? Lah wong sing kono lho kei rokok, karang trauma kene iki piye to? Lah ngapa? Lah kok dikei rokok lah aku mau ki. Aku yo urung. Oh ya urung to. Lah dalah, yo karang traumane ndi ki? Aku ya urung kok. Urung kabeh. Ya engko pokok bar iki dikei. Wis nom nang kono. Terima genahne. Matur sembah nuwun pinangka gong bawahan doa panutup Romo Yai Husnuddin, monggo. Romo Yai Husnuddin sing sanget panenggan hastu ngorong kang aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi syai'un lillahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir hadratin Agung Bromo Irma Lahumal Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidina wa khairina sahabati Rasulillah ya jamal alhamdulillahi rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم حمدا ذاكرين حمدا شاكرين حمدا نائمين حمدا يافيك في مجيدا يا ربنا لك الحمد يا مهين جل وجهك الكريم وعظيم ستارك اللهم رزقنا منبيا النبي صلى الله عليه وسلم درن وفاتنا وقلا في وعامنا شركا وعدا اللهم بلمهنا وملهم هدني عرشا ولبا مقام لبط بين أدم وسنها ولبا مقام لبط سيدنا محمد خديجة الكبر اللهم بارك لكما وبارك عليكما وبارك جميع في الخير يا خير نبي رحمتك يا أرحم الراحمين
Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kaman nawar tardo min samsiya wal kamari kabatam tam rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sholli ala nuri anwar wa sri asrar wa trisagu ahyar wa bitagu amyasar sayyidina wa maulana Muhammadan al-muhdar wa li atar wa jaham jajar abdan dan amdal. Allahumma tawil mahuma wa suhna sanatuma wa asana amalana wa subatuma nana wa nawarin kolobana wa syar sakona wa ilana khari qaribana wa alisara bangadana hawa isni butunya al-akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridha jannah wa na'udzubika min sakhatik wa nar. Allahumma inna nas'aluka ridha jannah wa na'udzubika min sakhatik wa nar. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dunya wa afiyatan fi sasatina wa siyasatan bi'ilmina wa barakatan barasikana taubatan qabbamatin wa mabaratan badal matina. Allahumma fir alana bisakirat wa matina jatan minar wa abal hisab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqimama. Rabbana dhalamna anfusana wa lam taghfirna wa tarhamna lakunanna minal khasirin. Rabbana ningkat jamanna sulli yawmin al-fabi innallaha la yuliful mi'ad. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hab lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Ya Allah ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakati wa bisri al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu ingkang dahat winantos saking bagya mulya dicara Purwa Madya lan pusananipun. Kowe iki kok ya cek mbok icim ae iki jane ngapa? Kalau buru tenan bancine edan ngene. Dicara Purwa Madya lan pusananipun sampun keparing kaleksan kasebatan, semoga pawiwahan kita tutup kanthi wasan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Kalau pinangot juru pangan dari warung wonten kagem sambetinipun ngaturaken gunging sampun mangsa wilujeng siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur sembah nuwun. Binayang Bayangkari kanca-kanca. Susi. Mbok uber tekan ngendi kok? Ayo.